Bismillahirrahmanirrahim. An-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wa ulul arhami ba'duhum awla bi ba'din fi kitabillahi minal mu'minina wal muhajirin. Minal mu'minina wal muhajirina illa an taf'alu ila awliyaikum ma'rufa. Kana dzalika fil kitabi mastura. An-nabiyyu te kanjeng Nabi, Nabi sinten mawon. An-nabiyyu te Nabi ku Allah iku luweh berhak. Luweh berhak diperhatekno bil mukminina kelawan pira-pira mukmin. Min anfusihim dibanding mikirno awak dhewene mukminin. Fima ing dalam perkara da'a kang ngajak sapa nabi hum al mukminin ilahi maring ma. Wadaat lan ngajak hum ing al mukminin apa anfusuhum awak dhewene al mukminun ila khilafihi maring nyulayani mada'ahumun nabi ya ila khilafihi maring nyulayani mada'ahumun nabi. Jadi nabi merintahkan A, nafsune wong mukmin merintahkan B. Tentu orang mukmin harus milih sing napa? A. Ini jenenge napa? An-nabiyyu aula bil mukminina min anfusihim. Wa azwajuhu ta pira-pira garwane nabi iku ummahatuhum iku minangka dadi ibuke wong mukminin. Dadi ibu fi hurmati nikahihinna ing dalam babakan keharamane nikah azwajin nabi alaihi mengatasi al mukminin. Wa ulul arhami utahe wong-wong sing di unsur rahim. Unsur rahim gen bener-bener rahim. Zawul qarabati tegese kang duweni pira-pira kerabat. Iku ba'duhum iku utawi sebagian ulul arham iku aula luwih berhak biba'din lan sebagian sing liya fil irsi ing dalam babagan warisan. Fi kitabillahi ing dalam kitabe Allah utawa ing dalam ketentuane Allah. Minal mukminina dibanding pira-pira mukmin wal muhajirin lan pira-pira wong muhajirin. Ai minal irsi tegese dibanding saking warisan bil imani sebab urusan iman wal hijrati lan sebab urusan hijrah. Alladzi kang kana kang ana apa al irsu bil iman dan hijrah ana iku awalal islami ana ing dalam awal-awal Islam. Bareng ngono fanusikha mongko den nasah apa al irsu bil iman. Illa antafalu. Lakin antafalu kecuali ento nglakoni sira kabeh ila auliyaikum. Maring wong-wong sing mbok senengi sira kabeh. Kowe berbuat ma'rufan ing barang apik. Misale biwasiatin kelawan wasiat. Nah iku fajaizun mongko iku oleh. Kana dzalika fil kitabi mastura. Kana ana apa dzalika mengkono-mengkono ketentuan. Nasul irsi tegese nasah warisan fil imani sebab iman wal hijrati lan hijrah. Nasah dinasah bi irsi dawil arhami kelawan warisan sing faktor dawil arham. Fil kitabi ing dalam Quran atau fil kitab ing dalam ketentuane Allah ana iku mastura niku wis den bukokno utawa den catet. Wa uridalan den kersakno bil kitab lan kitab fil maudi ing dalam panggonan loro apa Allahul mahfudul mahfud. Waskuran ilinga sira Muhammad id akhadna nalikane ngalap ingsun minan nabiyina sing pira-pira nabi mitsaqahum ing perjanjiane para nabiyin. Hina ukhriju nalikane den tokno sapa para nabiyin min sulbi Adam saking sulbi Adam, iga wekase Nabi Adam, kadzarri kaya dene dzar, utawi dzarri jam'u dzarrah. Wajati dzarrah iku asgharu namli, iku misale maknane cilik-cilike semut. Wa mingkalan den alap saking sira. Wa min Nuhin lan saking Nabi Nuh wa Ibrahim lan Ibrahim, wa Musa lan saking Musa wa Isa bin Maryam lan saking Isa bin Maryam. Nabi-nabi itu minta sama Allah komitmennya bi ayya'budu gambar arep nyembah sapa para annabiyun Allah ing Allah. Wa ulan aja-aja sapa para nabi ila ibadati maring nyembah ning Allah. Wa dzikru khamsati utahi nyebut nabi 5. Iku min atfil khos iku setengah saing ataf khos alal ami ing atase am. Maksude wa min Nuhin wa Ibrahim niku kan jenenge nabi. Jeneng khusus. Padahal tadi menanten kata-kata napa minan nabiyin, yang minan nabiyin kan kata umum yang harusnya sudah memasukkan apa? Nuh, Ibrahim dan apa? Musa. Jenenge apa min atfil khos alal am.
Wa akhadna lan ngalap ingsun minhum sanging para nabi mitsakon ing perjanjian ghalidon kang berat, syadidan tegese berat. Bil wafa iklan nuhoni bima klan perkara halamalu kang padha nanggung sapa anbiya iku ing ma. Wa wa al mitsak al ghalid iku al yaminu sumpah billahi kelawan atas nama Allah taala. Sema akhoda mengkoni ngalap sapa Allah taala al mitsak ing mitsak tujuane lias alas sadiqin. Lias ala supaya takok sapa Allah as-sadiqin. Maksudnya takok minta pertanggungjawaban as-sadiqin ing pira-pira wong sing jujur ditakokno an sidqihim saking kejujurane sadiqin. Fi tablighi risalati ing dalam menyampaikan risalah. Kena apa para rasul sing mesti bener kok ijek ditakoki mergo tabekitan. Krana bentas-bentasno to krana nyalah-nyalahno. Para rasul kan ditakoki, kowe apa wis nyampekno risalah? Kok nganti jekno wong kafir apa kowe ora nyampekno risalah? Para rasul menjawab, "Sudah ya Allah." Tabkitan krana nyalahno lil kafirin kedhe pira-pira wong kafir sing ngingkari bihim lan rusul. Wa a'adda lan nyediakno sapa Allah taala lil kafirin kedhe pira-pira wong kafir ngafiri bihim ing para rusul Allah nyediakno adaban ing siksa aliman kang larakno. Mukliman tegese siksa sing larakno. Huwa tedawuh wa'ad dalil kafirina adzaban alima iku atfun iku dina atofno ala akhotna ing atase lafat akhotna. Nggih mun kula terangaken nggih dados napa sing terkenal nggih teng akhir surat Tobat niku napa maka nali ahlil madinati wa man hawlahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yarubu bi anfusihim napa an-nafsi. Dados riyen putune Zubair nu sahabat Zubair bin Awam. Ya Zubair bin Awam nu gak ada anak namanya Abdullah bin sinten Zubair nggih. Zubair niku nak anake cilik digendong. Niku senengane iku drijine dilebokno gegere bapake. Nggih, drijine dilebokno bekas luka teng napa? Gegere bapake. Jadi dulu ketika perang Uhud dan berbagai peristiwa semua panah yang mengarah ke Nabi niku didekengi mbek sahabat niku dengan tubuhnya. Karena mereka mikir kalau sama-sama mati mendingan kita ketimbang nopo Nabi. Nah ini sing disebut Nabi adalah orang yang paling diperhatikan orang mukmin dibanding dirinya apa sendiri. Tentu keselamatan Nabi ya di atas keselamatan orang apa mukmin, kepentingan Nabi juga di atas kepentingan orang apa mukmin. Karena Nabi ngajak ning keselamatan dunia akhirat, sementara kepentingan orang mukmin kadang hanya nuruti nafsu sing ndadekno celaka dunia napa akhirat. Niku sing disebut maka nali ahlil madinati wa man haulahum minal a'rab ayatakhallafu ar-rasulillahi wala yurabu bi anfusim napa an-nafsi. Sehingga dalam konteks ini rungokno tenan ya. Nabi itu khususnya Nabi karena Nabi pasti benar. Itu tidak nerima alasan keluarga. Makanya kalau ada orang bilang dijak Kanjeng Nabi, "Acung melok aku." Kok alasannya Kanjeng Nabi kalau gak ada anak alit atau bojo kula ejek meteng itu enggak bisa diterima. Misalnya dengan alasan syaghalatna amwaluna wa ahluna fastaghfir lana. Ya Rasulullah, saya ini sibuk ngurus keluarga, ngurus harta, maka mohon diampuni. Padahal mereka sudah bilang mohon itu tidak bisa diterima. Karena logikanya adalah perintahnya Nabi adalah perintah Allah karena Nabi pasti tidak melakukan perintah kecuali diperintah Allah disebut nama wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Nabi tidak pernah ngendikan berdasar nafsu tapi pasti itu perintah dari Allah. Sementara kamu demi anak istri itu pasti nafsu. Kowe mentengno bojo kan mergo wedi ra iso ngloni, tetap nafsu. Mentengno anak mergo sampe anak tuwa ora ono sing ngrumat. Semuanya itu mesti pertimbangannya nafsu. Meskipun kowe ngeklaim ku kasih sayang apa lah samuni-muni, tapi ujung-ujungnya iku nafsu. Tinggal mulai bojo berat, ora rati anak sing rumah tua sapa. Nah, makanya orang mukmin sekali Nabi ngendikan, maka tidak ada hukum apapun kecuali harus ngikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makanya ngendikan Imam Syafi'i beliau dalam bermadzhab niku tenan nggih ben ngerti fikih sampean. Laisa li ahadin ba'da rasulillahi kaulun. Enggak ada siapapun mustahid, apapun kias itu jali. Kias jali itu logikanya begitu nampak sekali. Argumentasi hukumnya yang nampak sekali. Tapi itu batal demi hukum jika Rasulullah tidak menggariskan demikian. Jadi misalnya fikih wis dihitung secara
sistematik, secara metodologis semuanya begini. Tapi Nabi kok tidak seperti itu, tetap dimenangkan apa? Nabi. Meskipun itu nyulayani kias jali. Kias jali itu argumentasi yang sangat-sangat jelas. Orang terima jelas tapi sangat-sangat jelas. Itu harus digugurkan demi apa yang dikatakan apa? Nabi. Makanya Imam Syafi'i masyhur ngendikan masokha minal hadis wa madzhabi. Asal hadis itu sahih maka itu madhab saya. Contoh yang paling mudah itu begini, teman tak warai ngaji fikih. Uyah kira uyah, ya uyahmu. Najis to. Najis. Ketika uyahmu sak titik itu di gelas, kemudian disori banyu sak gelas menjadi gelas penuh. Gelasnya ikut najis dah. Ikut karena enggak apa? Enggak dua kolah atau di bawah dua kolah. Terus ketika pulpen ada uyah sampean, terus kena tangannya sampean jadi najis dah. Najis karena yang bersentuhan dengan najis pasti menjadi apa? Najis. Itu kaidah fikih. Jadi asal air itu tidak posisi warid sing dijokno, saya ulang lagi. Kecuali air posisi dijokno, misalnya tangannya sampean kena uyah terus mbok gebyur banyu itu suci. Tapi kalau uyah itu di gelas, kemudian air itu dijokno tapi saat posisi di apa? Di gelas itu najis semua. Poin intinya ngeten ae, sampean rungokno kok mengko sampean paham duduk perkara ini. Sesuatu yang kena najis itu pasti menjadi apa? Najis. Nah. Dan itu kaidah yang diakui semua ulama seluruh dunia. Tapi problemnya secara riwayat adalah kata Sayyidah Aisyah, saya sering ro'i mani dari bajunya Rasulullah. Saya ulang lagi. Kuntu ufarriku mani ya Rasulillah min sobi. Kulo sering ngeroi manine Nabi di bajunya Nabi. Kemudian Nabi sholat dan tidak membasuh baju itu. Singkat cerita akhirnya mau tidak mau ulama seluruh dunia mujma'alah mengatakan mani itu suci. Sampeyan keyakinan mani suci apa najis? Suci. Nah, orang mani itu najis. Keyakinan mani suci apa? Suci. Ulama sadunya darani mani itu suci. Nah. Padahal ini nyulayani ku bedani teori kias jali. Mani ini kan keluar dari makhrajul bauli. Gelem ra gelem mani ku umpama suci lah itu kan keluar dari makhrajul bauli, tempat yang dipakai keluar kencing, air seni. Mani pasti keluar lewat situ. Logikanya kalau mani yang cair ini lewat sesuatu yang ada najis, logikanya kan kena najis. Dan itu Imam Syafi'i disoal. Masyhur itu perdebatan Imam Syafi'i sama ulama seangkatannya. Sampai beliau dimaki-maki. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kula nganti apal takbir nganti saiki. Saya ulang lagi ya. Laukanal mani yutahiron lakana fi makhrajihi ma yunajjisuhu. Kalaupun mani itu suci, toh nanti kalau keluar pasti tersentuh oleh sesuatu yang menajiskan karena dia harus keluar lewat makhrajul baul. Terus Imam Syafi'i marah besar itu masyhur sampai Imam Syafi'i darani nasirus sunnah. Sudah saya katakan kita berfikih itu berdasar dawuh Nabi. Sing duwe Islam ku Nabi, nak muni Nabi ra muni najis kira usah kecangkeman. Kok nganggo kias barang ku nak ra ana dawuh Nabi. Wong Nabi sing ngendikan kok jebok kias. Napa kowe ape dadi nabi? Ya sudah seperti itu. Karena ya tadi an-nabiyyu aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatum. Jadi dalam fikih sekalipun kalau Nabi sudah ngendikan itu kias jali itu enggak ganggu. Subhanallah wa bihamdihi 'adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata 'arsyihi wa midada kalimatihi. Subhanallah